saking pundi? Menawi Sutya Mestani. Nggih. Nami kula pun Jinggawati. Jinggawati. Kula garwanipun Kang Mas Dipati Bandar Subali saking Kadipaten Grati. Kadipaten Grati. Yen ngaten kalebet pepunden kula. Aturipun Bapak. Sampun kados ngoten. Nuwun sewu. Napa nggih mangkenipun boten kualat? Bapak kenging menapa panjenengan nyantik agen kula badhe nyemplung wonten salebetipun jurang menika. Nuwun sewu saderengipun. Najan pripun kemawon kula niki jejere menungsa lumrah. Mboten tegelan mboten badhe mentala yen wonten yantun badhe ngayuh tuwuh. Saya-saya panjenengan nika rak nggarbini to. Awit saking pingunging manah kula. Kula mboten kiyat ngraosake lelampahan wonten ing Kadipaten Grati sakmenika, Bapak. Berarti sampun bedah. Garwa kula Kang Mas Bandar Subali sampun sedo. Sakmenika Kadipaten Grati dipun jeki kaliyan wewujudan ingkang boten limrah. Ingkang nami Joko Werjo. Joko Mercu. Pun ngeten mawon. Kula bingung kula kedah Nggih, tumuju wonten nggih. papan pundi, Bapak. Mangkenipun kula badhe maringi pitulungan dumateng panjenengan. Saya-saya kula jejere sakit. Kok badhe mboten monggo-monggo. Iya. Muga-muga kang pangsabil ora ana nyalangan sawiji rasane ati ora kepenak. Sampun ingkang prangsabil nika saged slamet mboten pangalahan. Nuwun sewu. Upami kepareng panjenengan kula angkat dados anak jalaran wonten Gambir Sekedhing niku kula mboten kagungan anak. Kinten-kinten kados pundi? Matur nuwun sanget, Bapak. Menawi panjenengan kersa mupu dhateng kula. Inggih. Menawi ngaten sisan damel kula badhe nderek nonop wonten rompok panjenengan Nggih, kaliyan nggih. anak kula. Nggih. Menika wujudipun kakung. Kakung. Jogi. Bapak. Oh, bagus. Bapak. Nuwun sewu kados pundi? Raning garwa kula menika sampun sedo. Nggih. Mila perkawis asma monggo borong dhateng panjenengan, Bapak. Ngaten nggih. Cunduk kawontenan bab laire si Jabang bayi menika badhe kula paringi jimat asma Joko Umbaran. Nami ingkang sae sanget. Nggih. Lajeng wertinipun menapa dipun paringi nami Joko Umbaran? Joko Umbaran nika piyambakipun lair wonten satengahing madi saya wonten wana dados piyambakipun umbar-umbaran lak mekaten. Niki mapake Surping Surya, monggo kula dherekake wonten rompok. Monggo.
niku ampun dipenggak. Lho kok dipenggak? Awit kula niku tresno kalian Bapak. Lho sampean iki tresno. Dipenggak kok kaya ngene. Lho kon liya wae wis. Sampean iki dijejurku kok ngono ya? Kula niku lho nggih. Nek mboten cedhak kalian Bapak niku awak kula panas. Awakmu panas. Apa sampean Sampeyan kula cedhak kalian Bapak rasane ancur. Sampean iki pengen nyawang apa ora? Wong kaya ngene kok sampean senengi karo dienggo apa? Wong kula wis ora gelem. Aja kuwatir. Aku ben-bengi ngombe jamu kuku dimajreng. Lah yo aja kuwatir. Jreng apane? Wong lagi nanjak pisan wis meyor kaya ngono. Bangsane. Ane tanjakan sing eses. Kenapane jenengan Bapak? Ayo, apamu ayo didomongke. Iki bojoku lho. Oh, bojone jenengan sing jenengan kandhake kalih kula. Tak critake Nek ngene. bojone sampean niku pun tuwa, elek, Welek. pun perot, Perot. empok, awake gembrot, mboten pantes blas ngoten. Iya. Dadi bojoku lho. Bojoku ngomong kaya ngono. Nggih. Bojoku ngomong wis tuwa. Aku gembrot. Tenan Nggih. Tenan. Aduh, wacane. Sajan. Lah wong timplak-timplak kaya ngene belani gembrot, belani tuwa. Mesem sak seret wis 20.000. Nek bagi man ora apa-apa. Ben Rime kok Bunane kaya ngono. Boten ora karuan kok, Mbok. Lho, Boten iki lah terus napa malih? Ngomong napa malih? Nggih, jarene jenengan niku bualake pol. Iya. Galak. Nggih galak. Sok Terus sok ngebuki kalian Bapak. Pun mboten Kuwi. tau dimasakke. Saben Ah, njaluk ora mboten pinter. diparingi. Tuh. Nggih, Aku kono. hancur parinya. ngono. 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 Rumangsane nek aku di omongke kaya ngono kuwi. Nggih bojo gembreng amoh kaya Aku ngene. ya ora rono rene. Ibarate kula niki wong mlaku lempeng galeng. Ora nduk tumindak apa-apa. Nek jebulane kok kaya ngono kowe Pak Nek. Mumpun ngeten mawon nek jenengan serik kalih Bapak mboten napa-napa pun kula openane. Nggih, Sampeyan openi. Lho, masaku nek ana sing ngopeni aku ya ana sing ngopeni. Openi kira-kira gelem Sapa sing ngopeni? Ana sing ngopeni. Sapa Ora akeh. ngopeni, ayo. Akeh diteni ning mburi ya. Sapa Sing enam rambut paling gapura kecamatan. Gapura. ngaten nggih. Sik cetake. Sampeyan Monggo jane sapa? jenengan Iki lak bloko gojek mawon. sawetara mbok nek supaya aku nodik. Sepiro to? Tresnamu marang mbok. Ya tresnane lahir batin nek nganti besok Pak Nek. Kanggo rendeng-rendeng udan-udan iki walah ketera karuan. Nah, ngene mbok nek. Piye Pak Nek? Mesti iki Sapa sebuahan to? Eh. Iki anake sapa? Anake sapa? Anake sapa? Iso kontal tenan aku. Iso kontal Lah tenan. gremeng kok. Aku wis kudu jenengan nek sanjang sing banter Bapak. Ning nek watak aku wis randangake krungu. Berarti aku matur sing banter. Kurang banter budek. Banter. Ini lho. Iki garwane sembamban ana ing grati. Aja sembrono. Garwane. Lah banter ta wis. Sembahana ing grati. Lah banter ta. Garwane. Eh? Sing sembahana ing grati. Eh. Tenan kuwi. Tenan. Aduh nyuwun pangapunten aku. Nyuwun pangapunten. Mana ora ndodok. Aku njojok kirapi. Ampun sewu. Ora iso ngadeg. Watak kula kados ngaten Gusti Putri panjenenganipun. Mung kula maturake kalian Bapak Pamengger kala wau. Ngaten Jin, Mbok. Kala wau kula sanjang tresno menika tresno tumrap anak kalian bapak. Mboten kok kula tresno kados panjenengan kalian bapak menika mboten. Ngono lho mbok nek genah. Lah enjing kula kuwatir senajan bapak niki pun sepuh ning ati kula niki ora iso tinggal. Kula tansah tresno. Kula pertados jenengan nek siji nggih siji. Siji, nek kepepet ya ora apa-apa. Kula mangsane. Lah nggih, akeh kepepete lho Pak Nek. Ngene wae. Iki putra. Putrane Gusti Putri Jeneng Jenggowarti. jeneng Joko Mbak. Mias kakung niki. Joko Mbaran. Coba Kemana-mana niki lho
jabane ketoke koyo bledek, tapi atine halus. Ngono. Mbok, Kok ngene? Iki males blodor gedene sak pore iki mau Gusti Putri. Kon kuwat iki kuwatur kudine ku mang nek endi le Pakne? Dinuru Pakne bocah kok Kowe iku lho, angger ana blodor. Lho iki to kanggo ijazah. Lah niki putra sampean. Niki putrane. Niki mbaran, sing mbaran. Mbaran. Jenengku Joko Umbaran, Mbak. Mbaran. Iki sapa, Mbak? Ibu. Ibu. kuwi putra. Lah, iki ibune dirangkul. Lah, disayang iki njaluk mik. Nek kowe ngomong ibumu kurang marem. Kurang marem? Mik karo mbae. Wah, bamu mik mbae walah saut lho. Aja ndungkok ngene ya. Nggih. Sing jejeg ngene Nggih. lho. Ben ketok sigra. Nggih, Bu, nggih, Bu. Lah nego sinten Bu, nego Bu? Eko Simbah. Mbak Kong. Nah, Bakung. Iki kok Mbak Kong. bocah kok bagus iki. Sampeyan ngene wong iki piye, Mbak? Lho. Ale, lho kowe. Pakne wis Pakne. Wis lakon wis duwe situ najan ora dhewe wis. Sing ngene, Maksudnya Mbak. bocah semen. Yo Bu, kondo. Arep ngomong lakone. Aku kok gak duwe batur, Mbak. Ora duwe batur, Bu. Lah wong batur wis sak menake. Karo mbae nek dolanan karo mbae ora apa-apa to Le. Karo ibumu, karo Simbah, Putri, Mbahku. Yo kurang marem, Mbak. Kurang marem to Le. Joko Umbaran yo pengen dulur aku. Bu. Gawe no dulur, Mbak. Eh, kamu wis ora iso gak gawe aneh. Baleni. Gawe no dulur. Ayo. Ora iso. Ayo tak gaene. Alah, wis kowe ora iso nek aku, Mbok. Kok Bima jreng. Ngene lho, Cek Gusti Putri lan sampean Pakne. Ku jenenge bocah iki ana nang sekolah kok keprada. Sampean mesti doyo to. Ono anak bola. Ah, Iya ngene, Mbak. Dek nalika semono laire si Umbaran. Ari-ari niki lak gawa to, Mbok nek. apa sampean kemutan? Nek dibeto kali apa pamengen? Aku ora ngerti. Mboten ngerti. Wis ngene ae. Aku Pak minta saraya nang ngarsane Oh, Gusti puja. Kang Mokawasa Puja. supaya tak puja dadi sedulur. Napa saged to? Bu Budidoyo mbok menawi mangke saged kelampan. Nek malah prayogi Nggih, Mbak. Dadi aku duwe kanca, Mbak. Kowe duwe ati. Ya, duwe ati, Aja duwe nakal dulur. nek karo anak ini Ora, ya. Mbak. Kandhani. Nggih, Bu. Iki apa Pak Nek kan? Niku sinten, Bapak? Lho iki adike sing jenenge Joko. Tulis Langsung tak jenenge Ngono, Mbak. iki Menawi ngaten iki kalebet anak kula. Lho iya to. Umbaran kali pujan. Adikku, Mbak. Adikku Mbak. Kose, aku tak Mbak, piye, Mbak? wis mang apa durung? Ayo, urung wis, Mbak. Majune. Aku keluwen lho, Mbak. Iki sing cilik tak bilangi. Nggih, Bapak nggih. Sama mesti Bisa kok. kabeh. Iya, iya. Cilik tak bilangi. Tak bilangi. Rumangsa tentrem ayem aku najan aku ora duwe anak nanging aku duwe anak. Mbak. Iya. Ning iki sejatine aku arep kondo karo sampean, Pak. Kondo kepiye? Kondo Simbah wae ora apa-apa lho. Joko Umbaran ora tekemeng tolo. Nyawang sampean, nyawang Mbah Jok karo nyawang ibu urip ning desa kaya ngene. Lah karepmu nggih? Joko Umbaran tak golek doyan ana ing kutha raja. Mangko yen entuk gawe. Nah, tak ngomong iki. supaya uripe ibumu Nah. lan Simbah bisa mubramu. Ngono, Mbak. Cocok pinter jebule cah iki. Nah, iku lah wis. Jawab napa to, Bapak? Iki wis gede to. Arep golek gawean supaya uripmu karo uripe Simbah bisa kaya tangga tekan. Mun yen ngaten ngene ya Le ya. Nek pancen sliramu wis duweni niat kepengin nyambut gawe. Simbok ora bakal menggak. Tak dongake ya Le ya. Muga-muga selamat lungamu, selamat balimu. Kowe ndang entuk gawean
ya.